ilahe Om ilahe awigna mastu purama sidhem Om awigna mastu purama sidhem silat mringgiwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinambung nang lebes tumaksir stanten lambang bundo jinantur tutul katula tutul tulat mrih labding marabdi mini sudung umpama prameng skara karantadya tumiyeng jaman purwa pinardi tambang lalu tembang yawata kapuwusanaring kita tawarenggeng merambang matumbo-tumbo marma panggung bagong panggung samurweng goto sikep jar tumarjini bayang purwa Purangkaning kondo linarik aruntuting basa tuging kena ngemusu rasa yen linarasaya karaos mula jarira angrasa wani ngruhing diri rasa rumangsa luhur marang sandi pindhane kanthi jalma ingkang angiluwata jarweh wis rinakuk cahing carita becik wis kagelar jroning madaning makliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih Purwa Purwakaning kondo linarik aruntuting basa dunging kena ngemusu rasa linarasaya karaos mula jarwang rasa wani wring dirasa rumangsa milut jalmu ngilukaca jarweh wis rinakuk cahing carita ol becik kang wis cetha sartane wis tetila gumelar wonten padaring pagelaran bayang Purwa Surya Candra Daru yang kartika wis krana dhateng kawasa sahari ratri Agedri bawana prawatuk ektuk sila gilir kemandi dadi petanganing dina sasi warsi pintu kang sarpapat tetungan tangkar tumangkar toya siram buntu japat inggerbyah dadi padang kutu walang atuga burung yang buronte dadi berangan tanpa wicalan padang terawangan senari sang bangret nanggang sumur pawani jagat munggung jagat wetantuk mungguk-mungguk mungging kalengan mukir abang merenganga lamun gagsaya dilat-dilato bumi saya tangu sumur pisang gewang ngarku katon semit blak kanan kiri ning abang esmu jendar kabur pawan senari sang bang basonto tanam tukaton ijo rojo yamangku gunung ingkang biru moyo-moyo Bocah gunung kirmulan bendalu kasih ring Praban Cana lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakutha mega tarmetawis dangu soleh kawula tasih dening rasa upaya buka karo bekal sawahi kang lur sira tatana pendote serambi sendunan sesindenan mikul karo lugune anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi Sanglang arko sadangu sayang bilwes katon melok sinari jagat dunung genggeng keblak papan lor kidul wetan soho kulon sinari jagat kang sami araba yudha araba teja araba kekuwung parandaning panggitatan wonten ingkang amat dani kekungging maraja negari Ngastina ya negaring Liman Benawi ya sinebut maraja negaring Guru Janggala Apancara kena pambekane kondok saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo papancaran sinasa pandoyaning Benawi trampi ombeng samudra pirang langut kang tanpa wagut pegating panunggal kapanto uruting Cakrawala maneh-maneh cakrek ing wisik sawane klebing jurang corong kira punggu sirung kinarya sing peksi lawet yang sarang gulu wonten ugi pasisiran lor sasana jembar kebekaning pasir gumelar garis pinggir tanam doang rembuyung nyuruh karang kitri ora-iron kelapa bumi subur pasiten pabur sadekat tirantur kartu manggar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langit lenggak lenggok lampai tuwa kang bijil saking sendang-sendang mening tirtandi ini kang binara-para pelan kang tinampi waduk bentung-bentung kinari hangeleni sawah yang pategalaning Nara Kisma Bukal panguling petani bebasan tetanana bumi sajeng kangkung selo sade tinandran kang murakapi pandya Petari Sri Aglar Pasabinan Yayarum Misari kang pinangku Pratiwi Pategalan gopo ijing ngarembi godhong ayambe kuwi kaya manglung witane polo pendem polo simpar polo kemantung sadotan kuciwa cinawi
pukulan kang patek sarasaning diri Om ingoning raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sakak areng bangunan lamun wanci surup-surup samya bali mring kandhange suwang-suwang datan raja ing kandhang kanggo pinanjing malang lapet tebih saking tindak Durjana Juti samya sayeg seka kapti akare ana huring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina wono kangge bangi gunung agung renuksa lestari tumurun tumrap sadaya dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya padha winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji jes papan wijating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang satemah babar karya kenging pinasake negari Ngastina laku sulakya mancik marang Jamancana panjang kunjung pasir pawukir Rajinawi kembali pakarta tata Raharja dasar negara kang gedhe bori padhang jagate durga kusitor kada kuncarane turta kasusuring Pancapraja katan montor-montor sepating ubada riyaya sanjibang Bathara Kuwira dewaning kasugyan Kijawantah binayang bayang sanjaring Purhapsari panggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pacari kurabun kawistara banyak dalang Harta Walika sawenggaling kidang kencana kang sawarna Lasin pengkem manung cakedene rumangarsa muhung nindya mantri pangreksa muka pidalem ing plasa jenar nenggih Sang Reknapati Ari Sengguni Yarya Suman Raden Trigantalpati mung Sang Reknapati Ari Sengguni mengkeraken pilenggahipun tamu agung nenggih wong agung ing Mandura noteng Mandura Sang Nata Prabu Baladewa yawaning benta Wasijaladara anumpa krasana ya Sang Prabu Balarama Sang Prabu Baladewa mengeraken mlenggahipun nujung negari Ngastina Sang Tapa Begawan Durna Pandhita ing saka lima ya Sang Resi Kumbayana mulat paseban sangya para kala sangya ganting pasisiran jejel ya rapet bebet bibit prasasa tetepan denggel tatan pesela perandening mangke Sang Nata Arsa mungling sabda pangandika genggeng dereng kawedharing lisan
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspitanggo Dyono Yang manjrah Sarwarokmo Rangking Panik Nara Narawata Abra prabanya kang sumirat penyaring neca laliwaran ler kilat sisiring patek sisiring patek mimpo kekandha
Jubeng maruto mandung separan mangambaraku ngas ngepeki jero prasewakan mangyo tracateng braja kawuryan basunya ora pangrehing ukara karana tanpa palupi ati lara silastu Sucana sarjana kelu kalulun palatido tidem tandaning mati andayeng rat ning karoban rubeto Niwang sukmono mangadili nuwi ana sasmitaning sejagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinenggi tatanawrat Durwangi paman Pati Ari Seguni paman Pati Ari Suman ayo dadi kaget pekenira si paman Pati Ari Seguni jene jenengira ingsun pinjenten kajengan pandira paman Pati Ari Seguni kawula ana ninggingkir dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana nuwun mangke miji dhateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing Jawi damel kewatosing manah Pindharan Salomba pinanjering alun-alun kumiteran sarok maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nanging sareng caket wonten ngajengan Paduka anak Prabu Duryudana araos kula tebih saking raos kemarasan wontenipun kula namung ngarsa nungsung mamarta saha kula nyadong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih kawula ana ninggih paman Pati Ari Seguni kati palanaken sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun
Marata Tyagi Pranata Tata Rakiti Kaprajan Negara Ngastina atur numbring panjenengan ingsun sampun dangojono kanthi ingkang karempin Pamandarya. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Menawi andangu Batata Rakiti Kaprajan Negaring ing Ngastina tartemtu sadaya tan badhe anggo ciwan ninggir. Jrnyata sanjaya para kawula samya manunggal tetunggalan dados tunggal akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mendakipun dumateng sanjaya para prajurit ading keprajuritan inggih kadang paduka pun anak-anak kula pun para sata Kurawa ingkang boten kendhat winya tansah gladhena lah kridaning apan sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartemtu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina ingkang ading kepatihan rembug kasawerna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih ya jagat pangesunggara teka janggep kang dadi aturira paman gawe marang dasingsun ora liwat pakaryan ingkang utama wae tindakno selawase urip paman pati arisangguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe awelan kula mboten badhe suwala namung derenan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula Sang Nata anak Prabu Jaka Pitana nggih. Walat menawi badhe kula tampi teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging iku semanten Jrnyata jekatiga ing minangka rangga nata negari Ngastina kula kang minangka nalindra paripaksa sembahipun Pamandarya kula tampi dawa sami-sami. Boten langkung prayogan lenggahipun Pamandarya. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngadhep wonten ngersanipun anak Prabu Duryudana kawula non. Ruwangi Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Sarana paduka wonten Praja Negari ing Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan saha asung masegan monokrami mugia kunjuk wonten karsa padukan Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Walah dalah. Iki Yayi samangke paduka Yayi Prabu Duryudana miji dhateng pisanipun ingkang raka ing Mandura. Asung pasukan monokrami sampun kula tampi damel bumbung tansing manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi. Mboten langkung sowan kula wonten Praja Negari Ngastina wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana. Salam tali sampun katur tersanipun ingkang rayi pun Duryudana damel bumbung tasing manah kula mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Prabu. Iki sampun boten kirang paradhi pisahan kula Yayi Prabu Duryudana. Biwa pupu Banduna, pupu Neban Sukalima. Rawuh paduka mugia kinantenan karaharjan pramila kula ngaturaken pambagya harja mugia kunjuk wonten ngarsa paduka pupu Neban Kumbayana, pupu Neban Sukalima. Lole kentasa aru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas tadi wana. Oh la dalah. Inggih anak Prabu Duryudana kasinggihan. Kula nampi pambagya harjanipun anak Prabu Jaka Pitana anak Anggir ing Ngastina. Pambagya raja sampun kula tampi sowan kula tebih saking rubekta caket mring karaharjan lan kayiwanan. Nggih. Mboten langkung kula ngaturaken puja pangastawa kula mugi kanca wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Anak Prabu. Puja pangastawa sampun kula tampi damel bumbung jas manahipun ingkang putra. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka. Lan non sampun mboten kirang prayogi lan sampun mboya kirang sekeca. Anak Prabu. Apa dene sira Dimas Kartoparma? Aja kaget siring sentimbali padha kanthi raja sapratambu. Dimas Kartoparma. Niki diwaji sembahan kula. Pengayoman kula terima dawa rateng delan Kanjeng Koko Prabu Duryudana, Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana.
Paduka miji tenani bali dhateng wiswanipun ingkang rayipun Karta Marming Tirta tinalang. Sowan kula tebih saking Rubida caket mereka anjubanan. Berkah pangestu Paduka Kanjeng Diwaji, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjo sinipun. Yo, siap diatur bekti ngersani Senora yang pangestu ingsun wae tampan lono. Sampun sanget anggen kawula pundi. Paring pangestu Paduka badhe kula cancang puceng widowa maing midhangan. Kawutaken jejer mengeting werda saipun dadosaken cahya, recahya daging arah kayuwanan. Padha tatanen barisan Purwati upaling padha gantung sebo, aja kanthi padha saur manuk. Jenenge Senedya Anem Brahmasawa babarake wigatring pasewakan. Kula ingkang sampun Paduka daaken tartentu kula boten badhe suwala, jer kula ajrih nampi widana saking Paduka Jeksinipun. Nunuk nuri. Durbangi Koko Prabu, Bapadurna lan sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki. Mesthi mawon kaget sutaring penggalih Paduka, ijeng andika sami. Teka kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat lumiya ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Koko Prabu sampun kantos damel putripun lan kuciwaning manah Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa iya Kanjeng Koko Prabu Balarama. Yen saged pangestu kula. Nuwun mangke Yai. Sampun ngantos gadhahi pamrayoga saha kapenggalih kados mekaten anggen Paduka angat turi saha nimbali dumateng praptanipun sahanipun Rakandeng Pandura. Jernyatanipun kula ingkang sampun dipun pitados minangka dados pinesepipun para Sata Kurawa. Nanging ewa semanten mboten kateges kula nggunggung marang diri kula. Sakmangke kula namung sumedya nampi saha kula namung ngrantu menawi ing dados dawuh inggih sabdatama pangandika Paduka Yayi Prabu Duryudana. Jernyata kula sampun santursanipun Yayi Prabu Jaka Pitana pramila kula wonten mriki jejeripun daya Yayi. Kula arsa nungsung pamarta kula nyandhong dawuh timbalan Paduka. Menggah punapa ingkang dados wigatosipun wondene beneh kelan adat ingkang sampun kelampah ingkang raka katimbalan wonten praja negari Ngastina. Menawi kepareng tumutun kamedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana nayaka miwah punggawa negari Ngastina awisa mangke ingkang raka kandhi manjing kala kedatonapan Jatanetra kelawan Rakandeng Mandura Yayi. Oh, semanten ugi kula longger. Sampun ngantos damel kagiat sartanipun damel inggih menika kuciwaning sangya para kawula ingkang sampun sami seba. Jernyata sakmangke para kawula ingkang sami seba sawanten praja negari Ngastina menika namung ngantu saha anengga sabdatama pangandika Paduka Anak Prabu Duryudana ingkang minangka pangreksa muka wonten praja negari Ngastina. Pramila samangke waleh-waleh menapa nggih ingkang bapa namung badhe mabuka susilastawa mastuti sabdatama dawuh pangandika Paduka Ya Anak Prabu Duryudana, Anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat Dewa Undara. Udangke Koko Prabu, kados pundi Yai? Sampun ngantos damel kuciwa aturipun ingkang rayi pun Duryudana. Jernyata sedaya sampun kula tata. Murid sak mangke saged damel renaning para sibu ingkang sami rawuh ing pasewakan. Parang Paduka kados pundi? Estuken kula ngawontenaken pasewakan rawuhaken dhumateng Paduka Kanjeng Koko Prabu mriku. Awit kula namung badhe nyuwun ego saha kula nyuwun pamrayogi babagan lelampahan ingkang sampun dangu yen sampun wonten tigang candra kula sandhang ingkang estu damel bebek jebek saha bingung manahipun ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu kados pundaken kula sampangke badhe anuruti dhateng penangisipun anak kula Lesmana Mandragumara ingkang sampun wonten tigang candra gandrung marang suwijining putri ingkang sulistya ing parni kamangka putri ingkang dipun gandrungi dening putra Paduka iki anak kula Lesmana Mandragumara sanes kok putri limrah nanging ingkang saged damel gandrung anak kula Lesmana Mandragumara putri kang dipun gandrungi dening anak kula Lesmana menika sakmangke menawi kasempatan gaya putri menika arsa kasinungan kanugrahaning dewa kang aran Wahyu katentreman. Kamangka nuwun sewu para Sata Kurawa miwah anak kula Lesmana Mandragumara menika dereng tau tating gaya sawijining kanugrahaning dewa. Pramila
Koko Prabu Baladaya ingkang langkung prisa dhateng leketing manahipun anak kula Semana Mandra Kumara samangke kula nyuwun dawuh saha pamrayoga kados pundi anggen kula badhe nuruti dhateng prangisipun anak kula Semana Mandra Kumara mriku Koko Prabu Baladaya. Om lang-lang ramyan ingkang driya lir Bang Candra katawangan sumu ing jas kato rita lemot kabar saning roci remeng driya manawu kekuwung nyewang wisesa tanana kanggo jiwa raras ya jagat pangestu ora ayu bono jagat Yayi Prabu Koko Prabu Londo dibalen kagan sutane manahipun ingkang raka ing mandura sareng kula nampi dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana bilih sakmangke anak kula ing Saraja binangun inggih anak kula pun Saraja Kusuma inggih pun Semana Mandra Kumara gandrung kapiyandhem kaliyan sawijining wanita ingkang sulistya ing warni kamangka miturut pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana wanita menika menawi dipun wengku garwa partentu badhe ndadosaken sarana tumedhang kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman kasinggihan mekaten lajeng sinten Yayi ingkang dipun gayuh sartanipun ingkang badhe wenengku garwa dening anak kula pun Saraja Kusuma putri ing pundi atmajanipun sinten menawi atmajaning Nalindra putri menika sesilih Dewi sinten menawi atmajaning pendhita putri menika sesilih Endang sinten monggo kula aturi paring dawuh sakmangke babakan lampahipun anak kula pun Semana Mandra Kumara nggih badhe lumampah tumuju wonten suwijining negari utawi papan panggenan ingkang arsa dipun boyong inggih menika putri ingkang sulistya ing warni menika kula ingkang tanggel jawab sampun ngantos paduka Yayi Prabu Duryudana tumut-tumut jeringatanipun kula menika ugi tumut andarbeni dhateng anak kula pun Semana Mandra Kumara pramila perkawis dawuhipun anak kula pun Semana Mandra Kumara menika kula pasrahaken kula suwun sakmangke Yayi Prabu Duryudana masrahaken dhateng ingkang arupa ing Mandura matur sembah nuwun saderengipun nanging mugi dados ing kawuningan ingkang damel kagetsanipun ingkang rayipun Duryudana putri menika nembe sepisan kula midhanget sesilih lan asmanipun ugi negari dunungipun sinten lan pundi negari dunungipun Yayi menika putri ing Sunggingwana putri ing Sunggingwana mengke riyen kados pundi Sunggingwana menika jeneng toko napa jeneng Nun mangke Sunggingwana menika nami negara jeneng negari walah jagat dewa Bathara walah dalah nembe sepisan menika kula midhanget negari wonten negari ingkang nama negari Sunggingwana Yayi iki sinaosa kula tasih dereng mangertosi wonten pundi jenengipun negari Sunggingwana
Tartentu sak mangke menawi kula sampun sagah lan kula ingkang nanggel perkawisipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara tartentu badhe kelampah dawuhipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Matur sembah nuwun. Lajeng dawuh menapa ingkang badhe katempuh lan sapake munggu ngrembak babagan perkawis wahyu katentreman. Yayi Prabu wonten timbalan. Nuwun sewu. Menawi bab wahyu menika utawi bab kanugrahan menika wujuding gaib menika mboten mawujud menika perkawis menika sanes dalanipun ingkang Raka ing Mandura menika sanes bidang kula menika sanes inggih menika basik kula menika sanes kanugrahan menika kula menika namung badhe sakbiyantu ragat lahir. Nanging menawi bab kanugrahan menika kalebet ragat batin. Pramila menawi bab kebatinan kula aturi masrahaken dhateng paman Kumbayana ing Sukalima. Mekaten. Nggih. Bapak Duru. Nonton dawuh nggih. Kados pundi Mitra Paduka. Menawi anak kula inggih putu Paduka, pun Lesmana Mandrakumara inggih saroja kusuma swanggaya dumateng putri Sungkingwana. Kamangka nuwun sewu. Putring Sungkingwana menika mitra sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun anak kula Lesmana ing saroja kusuma. Samangke putring Sungkingwana menika badhe dados lantaran temedhaipun wahyu katentreman Badrana. Lole gondhong blekuduk manyar-manyar somorante awala kamanaga kula kaprit kantel putring Selikortina. Satama ki angger bapakne guyu kok terus ngono ki ana. Apa dikira wong tuwa ki ra entuk seneng ana apa piye? Kok sakelme dhewe ora. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Duryudana nanjaken saha nyuwun dawuh utawi aturipun ingkang Bapa ing Sukalima. Babakan anak kula pun inggih putu kula pun Saroja Kusuma ingkang badhe gayuh putri saking negari pundi wau? Sungkingwana. Ha inggih, Sungging, tatah Sungging. Inggih negari yang Sunggingwana inggih negari yang Sunggingan menika. Nuwun sewu nggih. Putring Sunggingwana miturut sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun putu kula pun Saroja Kusuma. Putri menika inggih menika mbeta wujudipun kanugrahan ngemu wahyu ning dewa ingkang aran wahyu katentreman. Oh nuwun sewu, nuwun sewu. Nek ndaraturipun ingkang Bapa lho menika. Ndaraturipun ingkang Bapa. Menawi ndaraturipun ingkang Bapa Sukalima, Lesmana menika mboten susah dadak gayuh putring Sunggingwana. Menika ugi badhe ngrengkuh kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman. Liripun kados pundi diri paduka paring dawuh katen. Mengke riyen. Wong jeneng wong rabi utawi wong mengku garwa menika pengangkahipun supados manggih araharja, manggih karaharjan, manggih katentreman, manggih karahayon, manggih ayom. Teges tembung wahyu katentreman menika mboten kok jenenge wahyu ingkang dipun tedhakaken dening dewa menika babar pisan mboten. Oh nanging wahyu menika ingkang badhe dipun gaya sartanipun badhe pikantuk menawi kelampah daup kalian suwijining wanita. Menawi daup utawi ngrabeni suwijining wanita menika ingkang dipun angsali inggih menika menawi pener lho, menawi wong wedoke mboten merusak lho. Menawi rabi wong wedok sing jujur, rabi wong wedok sing lahir batin, rabi wong wedok sing mboten nakal. Niku sepisan sing digaya tentrem. Tentrem. Tentreming lahir nggih tentreming batin. Menika menawi wong wedoke bener, menawi wong wedoke jujur, wong wedoke ora tau ngapusi karo wong lanang. Menika ingkang badhe dipun gayuh ingkang angka sepisan inggih menika tentrem. Ping pindhone sing digayuh ayem. Ayem kuwi teges ora mikir perkara ingkang durung kelakon. Liripun menapa kula matur ora mikir perkara ingkang dereng kelampah. Nek bojone kuwi kepeneran, nek bojone kuwi jujur lahir lan batin tresna kalian guru lakinipun inggih kakungipun inggih garwanipun. Umpama arep mikir golek pangan sesuk
niku mboten dipun pikir, mboten dipun pikir. Merga bojone wis iso nggula wentah babakan dana prabaya, babakan duit blanja, menika sampun saged dipun gula wentah dening sing wedok. Ngaten. Nggih. Menika contonipun mekaten. Dados wong lanang niku ayem, merga sing wedok niku pangerten, sing wedok niku mboten gadhahi sifat kekanak-kanakan. Sing wedok menika pun pancen estu siap lair lan batosipun badhe nambut silaning akrami, badhe mbangun bale wisma kekeluargaan menika. Lajeng ingkang angka 3 ingkang dipun gayuh tiyang kakung badhe pikantuk kanikmatan saking tiyang setri menawi wong wedok menika bener. Inggih pun kula sambung kemawon nggih, Ger. Nek wong wedok jujur, wong lanang entuk kanikmatan. Kanikmatane napa? Wong wedok iso njaga martabate wong lanang, semono uga wong lanang ora bakal kapitunan sartane wong lanang ora bakal rugi, ora bakal tuna tembe mburine yen ta wong wedok kuwi dijaga martabate dening sing lanang. Contonipun wong wedok kuwi dandan menor nek nang ngarepe bojone wae. Dan Mekaten. Nek ning omah wae, nek ning omah wae. Menika menawi kula nuwun sewu, menika kula tak matur menawi lalampan kula. Jenyatanipun kula menika nggih tau enom. Kula menika ya tau muda. Kula menika pun tau nglakoni dadi wong enom, tau nglakoni dadi manten anyar lho, Ger. Bojo kula menika mboten kula dawuhi supados gincu, benges, pupur, pedhak lan sapanunggalipun menika mboten kula dawuhi supados menika. Merga kula niku seneng-senenge weruh bojo kula teng omah niku nek mung dasteran tok niku tok. Kula seneng nek weruh bojo kula dasteran. Niku puncak kanek nuwun sewu. Napa niku jenenge? Puncak-puncake wong wedok ketok le ayu lair lan batine nggih wonten mriku-mriku. Menika menawi estu lho, menawi estu putring Sungging Wana menika lair lan batos tresna ugi kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Jernyatanipun nuwun sewu nuhani dhateng paugeranan tembung utawi dawuhipun para pinisepuh ingkang sampun kelampah lan ingkang tansah dipun gegem dipun regem dening sangganing para titah menika. Inggih menika wonten tetembungan siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu. Menika namung gumantung wonten pesthi ning kodrat. Gumantung wonten pangwasanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nuwun sewu lho, Nger. Tinimbang kula sampun matur dakik-dakik ingkang kados mekaten menawi ngantos sak mangke putu kula pun Saroja Kusuma menika gagar wigar datan antuk karyanganipun badhe gayuh putri ing Sungging Wana. Menika malah kacilakan menika nandang kapitunan. Liripun kados pundi? Mbak Sabita, kula aturi ngemot-emot perkawis ingkang sampun lumampah, Nger. Nalikanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe gayuh putri saking Madukara. Anake Like inggih menika pun Janakawati. Rikala semanten kawon kalian Kuculuk Antasena nika. Lajeng malih si Saroja Kusuma gandrung kalian anakipun Nala Gareng. Ingkang aranipun Nalawati menika kalah kali anake Petruk. Merga kementengen dhisik nika. Badhe gayuh pergiwa kalian kalah kalian Gatotkaca. Nuwun sewu mesakaken dhateng kawonanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lah menawi perkawis menika kula kinten anak Prabu Baladewa ingkang saged ngira-ira lan saged menggalih kados pundi sak mangke sekintenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe gayuh dumateng putri ing Sungging Wana. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Pamandhayu kados pundi? Kula midhanget ngendikane Kakang Durna niku kok kaya-kaya kula ora percaya. Lair kula ngiyani pendak midhanget ngendikane Kakang Kumbayana menika kula mesti mantuk, mesti sarujuk. Ning ati kula kok maido nggih. Maido liripun kados pundi? Cabita nalikanipun Kakang Durna ngendika nek wong lenang nggayuh putri ingkang sepisan Sulistya ing warni uga jujur ora tau neka-neka karo wong lanang bakal pikantuk inggih menika sepisan tentrem ping pindho ayem ping telu kanikmatan. Kula kok ora percaya. Mboten pitados liripun kados pundi?
Kakang Durna niku ngendika kaya ngoten, Kakang Durna ngendika nek entuk wong wedok sing jujur bakal nggayuh tigang perkawis niku. Nuwun sewu. Wong Kakang Durna niku mboten nglakoni perkawis niku kok. Mboten nglakoni lelampahan niku kok. Dipate, kula Kakang Durna. Sampeyan aja kebiah-uyah. Sampeyan aja mitenah karo dulurmu tuwa ing Sukalima. Kula pancen bener, orang gayuh apa sing wis tak aturake wau kula bener. Kula mboten gayuh. Nggih. Bojo kula nggih mboten kula dawuhi tumbas medhak pupur, lipstik gincu, benges lan sak panunggalanipun. Niku merga bojone sampean wujude jaran. Bus. Ngawur ora? Ha ya bener mawon kok ya. Napa ya kelakon lagi pisan iki ana jaran nganggo daster niku. Terus kaya ngapa wujude lah. Sampun gumujeng kare sampun gumujeng mboten. Kula mboten ngegujeng lampanipun Paman Durna niku mboten. Nanging kula mriku mbayangaken jaran ngagem daster menika lho. Wah. Do seneng. Nek aku kewirangan do seneng. Apa? Sareh Paman Durna sareh. Menika namung kagem bahan pirembagan. Nggih. Mboten napa-napa. Kula mengke nek lasem pun menika kula terus mak dengkluk ngoten kok kula nggih. Sampeyan ki kok ora ya ngonekke rumpakane kok. Lajeng kersani pun kados pundi? Paman Kumbayana menapa sekitaripun wonten dawuh? Sampun. Sakmenika dipun pesthekaken kemawon. Ingkang pados syarat srana saha ingkang lumampah tindak dhateng Praja Negaring Sunggingwana sareng kalian pun para Sata Kurawa. Utaminipun putu kula pun Saroja Kusuma inggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Serananipun samangke kula ingkang badhe ngamping-ngampingi dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Kula ingkang mangke badhe ngular-ulari, kula ingkang badhe samangke maringi seserepan wewarah sartanipun paring kawruh dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Munggo kados pundi anggenipun tiyang ingkang badhe nambun silaning akrami badhe mangun bebrayaning ageng. Sernyatanipun nuwun sewu lungger menika menawi kasempatan bojonipun Lesmana menika kanggo selawasi urip, ora mung kanggo sepisan nek wis rampung terus dibayar dibuang mboten menika. Nanging sing jeneng bojo menika kanggo selawasi urip, ya pendamping ing lahir, ya pendamping ing batin. Senes pendamping kebudayaan jeneng. Menika sampun ngantos ing sakmangke putu kula pun Saroja Kusuma menika keseluruh wonten margi ingkang lentu. Kula ingkang sakmangke badhe ngamping-ngampingi dhateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Kula badhe caket sartanipun kula mboten badhe tebi-tebi saking putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lajeng ingkang angka kalih anak Prabu Baladewa ingkang sakmangke nyawisaken syarat sarana uba rampe lan sak panunggalanipun saking negaring Ngastina ingkang badhe katujuaken wonten negaring Sunggingwana. Perkawis kasembatan aman ayam tata titilan tentremipun anggenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe gayuh putri Sunggingwana kula pasrahaken dhateng Resa Patukan anak Prabu Baladewa. Paman Durna sendika iki. Nggih. Lajeng serananipun kados pundi? Sakmenika menawi prayoganipun mekaten kemawon. Kados pundi? Putu kula pun Saroja Kusuma dipun timbali sowan, dipun timbali ngadhep wonten resanipun tiyang sepuhipun. Kula mengke badhe nanting kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mekaten Paman Durna. Nggih. Wis saken dawuh Paman Ayo. Kula wonten timbalan. Katimbalana sawanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara sakmenika ugi Ngestaken dawuh nggih. Sikra-sikra yen permana kansa sikra ngraket nawang sesangka nawang sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing badya kur rek kiri-kiri
Prastawa dawuh paduka anak Prabu Duryudana sak mangke kula nyuwun tambeng pangestu nyuwun pamit badhe sowan dhateng kesatriyan Saroja Binangun nimbali dhateng pratanipun putu kula pun Saroja Kusuma ingkang katos-atos sampun kados lare alit kawan arum sinong wati sinong mati jagat kinari bak lumembah ombak ing samudra ana
denjengan ya jagat dewa Gunara Pamadarya kula wonten timbalan nggih Nun sewu akhiripun anak kula pun Saroja Kusuma sowan la ketuka kawontenanipun kados mekaten niripun kados pundi anak ratu kaya dudu anak ratu putra Nalindra ora kaya putra Nalindra mriku netranipun abrit kenging napa aduh mboten mangertos kula nggih kula wau pinanggih wonten ing kasatriyan sampun gletak ngakar-akar menika mboten nemut Purwaduk Sena lamang dipun dangu kemawon Lesmana padha kanthi raja sapraptambu ya lang sawangen sangana aku sing nandha rindu padha kanthi raja aja malah karaoke selamat jawanmu berkah pamujinipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa Jawa sinten sampeyan niku Duryudana dudu Basudewa Basudewa iki bapakku le mangsane apa ora Nuwun sewu wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kanca sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana Yai Nana ninggih sendika kowe kena apa leko-leko dadi netramu abang kaya Mangguna nuwun sewu Kanjeng Rama gandeng kula menika bocah ingkang dipun tresnani dening pengarep kala wau kula bidhal wonten ing mriki kula dipun maringi jatah gepengan 3 cacahipun tumunten kula ombe lajeng sirah kula dados bombing kaya ngeten Kanjeng Rama kados pundi Pamandarya inggih monggo kemawon aku isin di anak kaya kowe isin kenging napa mbiyen kula pas lair mboten dipun pacul sirah kula napa nembe digetuni sakniki pun dangu kemawon bangane ming gladrah cangkeme bocah niku nek nembe mendem nggih kaya ngoten niku notasi demung terus lali kabeh Wah Prabu Mandura iso ae kowe ora ngaturke sembah nang ngersane wakmu ing Mandura inggih po kula ngaturaken sembah bekti kula wedine kalih sampeyan hahaha yo le cah bagus sak tampa ya monggonmu rupian-rupian kok ora ngejak pakdemu iki karepmu piye mengke sampeyan malah ora prayoga le sebo ngersanipun bapak ngono inggih putuku Lesmana padha kanthi raja sapratamu ya nggih sinten iki aku Eyang Mingsuka 5 wah bocah iki nek bocah gendeng tumben kowe ora njaluk rokok ning eyangmu mboten lampun apal nek sampean niku wong pelit rokok dadi kula mboten njaluk teng sampean sangarepmu selamat sowanmu bekti kula katur yang pangestuku tampanana sampun kula pundi ndadosaken jimat maripun dayana ning kasantosan
Parang pangestu paduka badhe kula cacang bocah wiri duwe wicar ketir dasa dadosaken cahya nercaya daging rangayuwana. Tak timbali apa tukang dadi wigatine aku arep paring dawuh. La inggih tos pundi? Anane Pak Wing Mandura prapta mrene merga saguh gayuhake marang gegayuhanmu. Ya kengkuan munduane kekarepan adreng kepengin gayuh mengku garwa marang putring Sungkiwana. Masa? Iya. Estu. Tenan. Walah dalah. Sinten wau? Wak Wing Mandura Yukaka Prabu Baladewa. Ya Siwa Wing Mandura saguh gayuhake lan yangmu penembatur ingkang bakal keduga ngamping-ngampingi sak laku jantramu. Nggonmu bakal gayuh marang putring Sungkiwana Lesmana. Kagyate sang kabirangu rinango nginempet kempit. Estu menawi estu kula ngaturaken manuwun. Aja budal ijen kanthi neneyangmu Durna. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasuruan Sengkama. Pripun kula lajeng budal kok malah dicengkiwing cengel kula. Yen arep budal jaluk pangestu luwih dhisik sing prayoga ngersani wong tuwa. Oh inggih, inggih. Nyuwun pangestu Rama. Nyuwun pangestu Rama. Jaluk pangestu Eyang Mupatian. Nyuwun pangestu Eyang. Iya. Sugiyem aku njuk pangestu. Lastri aku njuk pangestu. Mintarse aku njuk pangestu. Warti aku njuk pangestu. Kek sapa lho? Niku lho abdi niku gendhakan kula kabeh. Ning ora ana sing gelem kula rabi. Pancen mung arep marati bondo kula niku. Menawi nganten kula nyuwun pamit madal pasulan Kanjeng Rama Eyang Durna monggo kula kanthi oh ya tak kanthi ger turunduk tak nyanyi nang tang kuno tang denang tak denang ning oh bocah kok sak geleme dhewe ora nyuwun pamit ger nyuwun pamit Atur-atur. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Kula aturi ngetapaken barisane para sata Kurawa kinarya ndherekaken tintahipun Eyang Paman Durna galan anak kula pun Lesmana Mandragumara. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng anak Prabu. Ka Prabu, wonten dawuh. Kula pasrahaken bab katentreman suhu rancaking lampah anak kula pun Lesmana Mandragumara. Sampun waskuwatos, sampun walang ati yayi. Kula ingkang keduka sagah nggayuhaken putring Sungkiwana kagem anak kula pun Lesmana Mandragumara. Menawi sampun menawi sak mangke ngantos
mboten kasempatan genyo anak kula punasmana mandra kumara inggih saroja kusuma gayuh putring sungging wana mriku gagarwi gartanantuk karya kula ingkang tanggel jawab. Nggih ngaturaken panuwun. Malah samangika kula nyuwun pamit madal wasilan Yayi. Koko Prabu nderekaken tindak paduka ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbal sinuwun padha bubarno barisane padha siba jenenge Sun Kuntur Kedaton yen nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya sirana dawuh maneh Kartomarma purna ganti ning mananggelan arsa sang Ratu Kundrang Kedaton jeluk saking dampar kucana kinapit gambar kadhik kadharaken sangjaring para banjadi manggung tanggung suka paloro-loro ingkang samya ngambil upacara kemrabun kawis saking mandura tindak nyosang Sri Naranata kawis saking mandura lamun sinandra tansah sesanti kamulyane